Halo everybody, kagem sedaya dar ya we minum di udara. Kacamata aneh iki. Wih, iso ndelok trawange. Jon, mantap iki Jon. 1000 siji. Iya, aku tiba areng laut. Aduh. Alhamdulillah rasida. Aduh, mak biar apa iki? Dompetku ki selamat kesek mau berbayaran. Iya, antep. Aduh, rasida. Ajaib kan. Iya. Tapi tembak kabeh. Tembak. Aduh, ceplok. Alah, nyetrum. Ada. Dor. Alah. Celup. Alah, kiamat. Aduh. Alah. Sikile mlebu kerdus. Alah, biur setrum. Nah, iki nembak sing paling apik. Wush. Ajaib kan. Iki belajar saka Tarsan ya. Musuh teko, hati-hati. Ojo neng koconan mati, cuk. Minggir we. Tembak we. Dor bip dor. Alah. Aku seneng mecah-mecah kocok ini. Nah, tor. Iya. Ini koyo dolanan dingdong ya. Ini semenang aku ya. Menang kan. Tanda ini kan. Granat. Awas ana granat. Jon. Ojo nembaki. Ngomongnya granat. Pung. Kena kabeh. Iki tuku mobil, tak balake neh. Akhirnya mati. Aduh. Mobilku meti remukke. Aduh, kaleng. Alah, penyet kan. Balik dadi kayak gini. Awake dadi kaleng. Aduh, wipernya aku neng ngene. Iya, asik kan. Suka Spiderman nggih. Nah, muter-muter rodo bolong.